Yes. Yes. Kayak tuh kerubel-kerubel tuh lah apa cah? Mimpi terendam dariku atas semua kesalahan yang Tuh lah apa gini-gini? Duk apa lagi mang deh? Dua, iya naik. Banjir kemari. Kok di rumah ngono lho. Lawo. Pilih sawah. Hutan-hutan ke sawah. Ayo, Ambro caka nuruti. Ber. Apa? Suara apa ya mau nyanyi? Aku main mulai, saya. Aku pengen VC. Iya gini. Sung diwa ngene. Belum ada gitaran. Lap Aku tak nunggu lockdown. Aku tak karo VC. Piye iki? VC pacarku. Halo sayang. Apa ini? Hutan tangis. No. Soalnya kan aku lupa lek embung-embung gue. Apa kowe eling aku? Tolongku lah. Kowe janji Tentu. tekom lenjani janji. Ganggu kok kan. Sepene suwe ngenteni awakmu. Ngepene. Lau bro. Ku ngenteni. Jumlah yang ngono kuwi. Itu jeng dewe ya. Lah piye kowe do PC aku yo jomblo dhewe lan duwe pacar. Lah piye? Golekno to bos. Pacar kok golek pacar tumbas. Yo lah. Iya. Jelas sih kok. Kowe bener cewek. Kau nak jomblo tenan? Jomblo nek sing gelem mbek aku bos. Cewek iki. Ini anu aku untuk Facebook. Tak iki. Coba Eh, dulu. begini. Iki salah nang Kayak mencuri ya. Dewi Mau iki. Monyer ini. Ayo bra. Wih cocok wih. Ini untuk kok Facebook iku. Morning, Dek. Wih lah. Iki apane Langsung, kualik iki. lho. Iki panganane opo iki? Langsung angkut ya. Walah. Sik, buka apa? Lah apa buka HP? Ndelok Masam WA-ne. masam terus diwei. Nek njaluk WA-ne aku tukokno kopi lho ya. Siap, Karo kopi rokok rong barang. Masa Oh, HP kentang ini orang dia pacar. Piro wi? Awe, HP kentang, rai kentang ngenes men kowe iki rek kok. Kosong piro? 08 8. Wis, Gua suwun. langsung tato sama. Ya, suwun. Oke, ini lho baru berade. Dan di kopi. Engko njaluk nyuka temin kono ya. Ya. Gak mau Sampai chat. sembayar kowe ora? Hah? Sembayar kowe. Yo siap kopi. Gak mau chat sih. Yuk chat sih. Jajal ya. Chat sih. Yo sik Wis sik. balas ora nek Piye yo? ngono. Balas. Cate piye iki? Assalamualaikum ukti ngono ya. Ya. Aku kemarin kan tau chatan mbek cewek iki piye? Cetan wis apa? Assalamualaikum. Wes cetan mbek Allsop kok. Dewasa nek chat operator. Ukti. Sik, dipas ora iki. Nek gak dibalas berarti dia anu turu. Iki wae turu kok. Grimis-grimis ning kok. Paling wong kowe Kira-kira dibalas ya? turu paling kok. Wis aku nomah dibalas yo. Intinya aku wis tak cari terus. Nek Wae aluk dang mulai dang cat. Cat. So, mulai aku. Iya. Nek kopi yo jelali tukokno kopi lho. Iya kopi loro. Mulai lah Pak wis Harus peten kok. putih. Yo yo tak mulai yo. Yo yo, mulai peten aku. Yo. Assalamualaikum. BC. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Emang nomor WA sih, Bu. Wah, ndek iki tenan Bu ora? Wae morning men Bang. Kita kan foto profilnya mending. Ojo ketok ya. Kita tahu seneng ben dhewe dengan aneh. Iku nek Kowe kuwi? grup Facebook lho. Kowe kuwi? Oh, pacar kan akeh. Weh, nek kok dhek gak gelem ya mesti. Iya, mon deh. Lho iku grup Facebook lho, pemuda unting. Saiki kan semua ngono kuwi ya. Engko aku tak dijeng baca nek menonton nek ra. Iya, ndek golek ning kono akeh. Usume saiki. Anu ada sing ngadel ora yo?
Nak sing adol ya akeh. Ya wis baru mang jadi proses mang Yo sakno jumlahe sakno. malah ganggu ngene iki VC ora. Blebek iki kok. Terus nah aku tak turu kok. Ngantuk aku iki. Tapi kena aku. Yo ndang becene. Pak iki mang nendi jak? Lawange kok lebenan iki. Pak. Pak. Nendi Pak iki? Malah do balik anu catatan ambekan cewek iki. Wah. Walah. Muninge iki jak. Wah, dadi mantune Bapak Kis masuk iki. Lu mengetik. Waalaikumsalam, Bre. Wah, iya. Boleh kenalan nyeluk apa ki yo? Mbak yo. Dik, ayo Dik ae, Dik. Oke, iya mau teh, Bro. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Moga jadi duit. Oh, dilihat langsung nih. Oh, mantap. Boleh. Piyo. Rumahnya mana? Mana, Dik? Oh, salah ngetik. Maklum atau catatan. Gambar jam ini sinyalnya angel ngene iki. Kak sambil karo delok fotone iki. Ayune. Bales, Dik. Bales, Dik. Wah, mengetik tenan iki. Parkit. Kok maneh bapakku? Parkit. Deket rumahku, Dik. Rumahku, Dik. Wih, gak sah, wae. Oh, dilihat tuh. Suwe ini, Cak. Kamu rumahnya mana, Mas? Angkringan. Dik. BTW, cah nom cah, BTW nama kamu siapa? Wah, itu ada kuma. Udah seru. Seru. Tanda tanya. Oh, mengetik dik. Siti, Mas. Siti. Nama panjangnya Dik. Suwe ini cah. Loh. Jeneng kok Siti kok dilatih iki piye iki bocah iki? Nek iki ya. Lah. Lho wis tak tekokane di pacar pura iki. Punya pacar Dik. Ayo tenan bocah iki kok ya. Mangane apa iki? Nah. Belum, Mas, aku masih jomblo. Iki tadi iki masih jomblo. Dek, kamu punya uang 2.000?
kembali iki. Ben dadi baper iki. Ayo Dik, balas. Buat apa mana? Buat parkir di hati kamu. Iya. Ini jagune gombal kok di iwekane cewek lah. Kowe lho dul bakal tak jaluk iki wedokan iki. Neni ae kowe. Iki kok dadi iki. Bocah kuwi lho apa le? Iki lho Pak, tak beno mantu ayu-ayunan. Mantu? Lelekan. Yo Rupa pranggatek le mantu ayu ra iso. Lho, kowe iki ra nyemangati anake malah ngece karo piye re, Pak? Semangat apa mari opo kuwi kan. Kok ndi, Pak? Gak sampah karo makani parkir. Oh, mak parkir guitan kuwi. Iya. Ilang sitok le. Lho. Iki mang cewek kuwi omahe ngono, parkir. Ngono parkir. Iya. Jeneng manuk mane bapak. Parkir bapak parkir. Lho, Pak, Piye? brengos umur pan ijo, Pak. Oh, bar tak semir ning gone kono salon. Masa nyengel semir rambut tak wele. Parkir semer lho, Pak Om. Emoh, elik kok. Sing kan sing delok kok. Yo bapak pe nerusno ngarit. Iya, hati-hati, Pak. Tak jake ketemu ae ku piye yo? Kita ayo ayu ngene, Dik. Ora pos note. Dek, bisa ketemu nggak? Kita sama-sama saling bertemu gitu loh. Nah, iki sinyale ya iki aja. Wes. Oh, langsung diriat. Bismillah, bismillah. Ayo, Dik. Dek, sinyalin ngecak. Kapan? Ayo. Ntar aku kabarin, Dek. Lokasinya kamu aja yang ngatur ya. Wah, iso nih. Ya udah ya, Dek. Saya mau ngewangi Pak Ngarit. Sampai ketemu nanti ya. Love you nantrek. Muah. Ya wis lah, HP ngewangi Pak Ngarit. HP bumah ya lawangi kancing kok. Pak, melo, Pak. Pak. Yo le. Ngedek mangek, Mas. Loh lah, ada lunggah sih ya. Iya lunggah, Mas. Inilah. Tapi ini adik. Isen ya, Mas. Udah. Gue ngajak ketemuan nih. Kok Dek. Udah gue gak ngajak nang kafe kok, Mas. Dek, aku kan seneng utang ampura. Oleh, Mas. Tangan kok kasar, Dek. Ya panggilannya tukang ngaduk ya, Mas. Loh. Udah,
Dik, jaman wis dadi mantuku ya. Dadi bojoku wae, dadi mantune ibu ya. Iya, Mas. Dik, kowe ora bedane matahari karo awakmu ora? Jarang, Mas. Nek awakmu iki nek matahari iki menyinari bumi, nek awakmu menyinari hatiku. Iya. Dik, ora bedane angkutan umum karo awakmu ora? Lho, kok angkutan umum Mas? Nek angkutanmu kuwi jauh tekan 2000, nek awakmu jauh tekan hatiku. Teman-teman Mas. Dik, Iya, Mas. nek ora. Dik, Gue mari mana kok gerangan kok, Mas. nah piye, Dik? Aku pengen rapi kok, Mas. Lek rapi piye ya? Karo aku. Iya, Mas. Dapat tenanan pora, Mas. Cium sik ping 2. Emoh, Mas. Gak keren. Nek arene Adik, Isin ya, Mas. karo pacare dhewe isine ndak Isin aku isinan kok, Mas. ngono. Lah kowe kae rek entuk WA aku kon ndik, Mas. Kok kancaku Raden, Dik. Raden sing tau WA aku, Mas. Wong tau seneng aku. Aja gelem kuwi, Dik. Kuwi tak omongin. Oh iki garangan, pengen tok mbek aku wae, aku lah setia aku wonge. Masa iya, Mas? Iya, Dik, aja gelem mbek ndekne. Lah ketok wonge sugih ya, Mas. Sugih ora menjamin kehidupan, Dik. Lah sing jaman kehidupan apa, Mas? Setia kok aku iki lho. Masa setia tok, Mas? Iya, Dik. Ya wis, Mas, nek ngono aku milih kowe ae. Iya, Dik. Yes. Tapi kowe kudu serius lho ya, Mas. Aku sumpah, Dik, aku serius sampe kowe. Sing Dik, Dik. Wis sore, Dik. Ayo mulai ae, Ya wis ayo, Mas. Cium sik ping 2. Aku wedi, Mas. Wedi piye? Yuk tak rabi kok Lah engko nek rambut rapi piye, Mas? Aku wedi. Wis tak jamin, wis Ya wis sing Siti ae ya, Mas. Iya, wis akeh ora apa-apa. Ambung Siti ae ya, Mas. Jangkrik. Ini, Mas. Duh. Lah si jambung apa ora, Mas? Lilo, Ma. Mas. Iya, Mas. Mas, ambung.